dan sembah nirulun kapur barisan morok berengat sahamane kan yang kanan sehing dasih sahamane kang yang kanan sehing dasih mawe buka sawagung Ilahing awit namastu namasiddhan mugi rahayu sagung dumadi kanthi angling murda asmaning Gusti ingkang Maha Tresna sarta hormat salam mring utusane pangeran kang pitasan ingkang ketya dadi obor pepadhang rahayuning titah ing donya tekan belahan. Narbuka wewaraning carita sinungging langening budaya luhur yekti dadya teka tuladha ingkang becik tindakna dening ingkang ala sing kirana. Kelir ginelar awarna seta yekti gambaraning jejabang ingkang nembe lair suci resik tan kalepetan ing dedosan. Tebok minangka bumine blincong srengenge dalang ingkang amurba gedhok keprak-kepeking jejantung dene kotak minangka kuburane dengan mangkono dadi piwulang nadyan sinampiran derajat pangkat angger kempanguwasa silung drana ingkang atumpa-tumpa nanging lamun dening sang dalang cinemplungake kotak yekti wis tanpa daya mung kari ngunduh waing karma lan waing dharma. Smoblas sora gesang juang prapangga pating grangetan hanelai ginapit gunung temah temlawung sorot nglendhayu semburak banglir socaning uga rapuh naratas sunaring wangarpa tinampi siraping pendhapa agung negari Mandura
pramila kawis tinggal gilar-gilar ponang sirak labeng nggih mantulaken soroting Mbang Harpa. Sanadyan rumuhun negari Mandura tentrem samangke dadi tintrim. Ing Raharja samangke dadi kebak Sungkawa. Rumuhun negara ingkang kondang samangke kebak panandhang satemahan dadosaken bilung bingung dilunglungan tumrapi Narendra Agung ing Mandura nggih ingkang ajejuluk Prabu Basudewa Warya Sudha. Sanadyan lenggah insting Gilbina Parata kadhep para sentana praja parandene kawis tinggal datan jenjem lenggahe panrawan tebih. Mangono tanggap ing sasmita ingkang raya kalih satriya ing Lesanpura nenggih Raden Ugrasena miwah Raden Bismaka Warya Prabu Rukma sigra ngudi cara mrelejar sang nata ing lagya nandhang wigena. Jawian pasebaning para nayaka jejel riyel abanjuke tenggang tanpa sela. Parambene katon jinem permanem datan malaya sabda. Sadaya kawis tinggal tumungkul amari telu kaya nderek prihatin mulat sungkawaning driya nggih Sri Narayana Prabu Basudewa. Kang Jawijil pangandikane Sang Nata Prabu Warya Sudha mangkono ingkang kawiyos sing lisan.
mangkya Karacating praja kawuryan wasa nyaruri Ora pangrahing tanpa palupi katilar silas tuti Jono Sarjono kelu kalunglun kala tida tidem tandhaning dumati Iwang Suksma dilinuwih uga paring pepayung pring kayuwaraning sun satemah mbabar pepadanganing jagat Mandura. Kadangipun Kakang Yayarya Prabu Maragagi prayoga nanggen ngabiyantara ning Stinggil Binatarata Mandura Yayi. Aduh Koko Prabu. Paduka jimat sesembahan kula sanget anggih kula nampi dening ngantos semanten. Sih kadhareman sarta pakurmatan ing paduka paringaken dumateng ingkang raying Kumbina. Dasaripun wilu jenis kala niring sambi kula anggen kula sowan mboten langkung sembah pangabektinipun ing rayi. Kunjuk wonten sandhap padha paduka Koko Prabu Mandura. Kadangipun Kakang ndak tampa gawe bombonge rasa. Ora liwat pangestu Maragagi Tampanana Bismaka. Kawula ninggih Gurawalan anggen kula mugi tinampi tangan kula kalih. Mugi andadosaken jimating gesang kula Prabu. Ora keri kadangipun Kakang ing Lesanpura Yayi Ugrasena Maragagi prayoga anggen musuhan Yayi.
Inggih ngaturaken panuwun tanpa upami Koko Prabu. Wilujeng kala niring sami kula anggen kula sibuk netelangung sembah pangabekti. Minangka tandha pengaji-aji kunjuk wonten sanep padha padukunjeng Koko Prabu. Ya Yayi ndak tampa gawe bombong ngrasa pangestuku maragake tampanana Brasena. Kawula inggih Gurawalan anggen kula ngunti tinampi tangan kula kalih. Kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya mewah menurah daging kayuanan paring pangsus saking padukunjeng Koko Prabu Mandura. Yayi Arya Prabu apa dene Yayi Ugrasena? Apa to darunane ripalungguhan iki jeneng sira sakloron? Adoh sonawe cedhak saya ndak raketake yektine ana bab wigati ing bakal ndak datek. Yektinipun kakang iki perangane menungsa sing rina wengi mung tansah gandrung karo kerukunan lan katentreman. Saya-saya bareng pun kakang pinitaya dening para kawula lan antuk pangestune para sepuh. Jumeneng nata ning negara Mandura yektine ingsun mikul tanggung jawab sing abot tumrap Danger Dacin butek bening mulya rekasane wong sak negara. Nyatane ripalungguhan iki sing tak gambarake karo sing kababar iki malah tiba kosok balen. Negara Mandura hawane saya panas, kahanane saya ribet. Para kawula adoh saka rasa tentrem merga mung tansah digura-goda dening para brahmacara ingkang padha daksia marang wong cilik. Ingsun rumangsa prihatin nyang kahanan sing kaya mengkene. Lan yen nganti dina iki ingsun durung bisa weh pepadang tumrap lakon lan pepeteng ing Mandura, apa becikipun kakang tak lereh ke Prabon Wae aku wis lingsem, aku wis ingsing ngadeg jejeg mongko dadi pengayuman ana ing Mandura kene Yayi. Anjrah ingkang puspita arum kasliring samiran ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras renaning griya
Kawula nuwun sewu. Njeng Koko Prabu Jimat sesembahan kula. Kalilan kula ingkang rayi badhe nderek sumelwatur lan mbok menawi wonten lepating atur kawula diagung pangaksama paduka njeng Koko Prabu. Yayi Ugrasena para gage matur Yayi. Nuwun pangapunten. Awit saking pangestu paduka njeng Koko Prabu kula kelampahan ngrangket para brahmacara ingkang ganggu kamardikaning para dasih lan saksampunipun para grombolan kala wau kula cepeng pangareping para grombolan atur katerangan ingkang kanthi gamblang ingkang wosing wigati tiang-tiang kala wau tumindak mungkar tumindak murka ganggu damel dumateng katentreman menika awit wonten ingkang andhekengi tegesipun para brahmacara kala wau ganggu dumateng para kawula menika pancen wonten ingkang perintah wonten ingkang bayar Koko Prabu. Banjur sing blonjo sing merintah marang para brahmacara mau sapa? Ugrasena. Nuwun pangapunten. Datar pisan kula boten duga mana, kula boten nglegiwa, kula boten nyakrabawa. Bilih ingkang merintah para grombolan kala wau boten wonten sanes kejawi. Keluarga Mandura piyambak nenggih ingkang putra ing Sengkapura Anggir Adipati Baswara Kangsa. Welas dening Ludira Kawangwang ngekono bangsu mirat Om. Nggih satri Lalimengan jagat Mandura. Kaprabawang pangandikanira nenggih Raden Ugrasena lamun ta ingkang dadi dedengkoting para branda. Dedengkote para brahmacara nenggih malah putra Mandura sang Kangsa Dewa. Mangkono Sang Prabu Basudewa mung jegrek nganti kaya tugu aja. Datang karaos ndalewer prasasat kaya tangkis dada. Ngalumpruk datang darbe karekat kaya limala sanata bebayune. Sanadyan to megap-megap lan magep-magep. Tetep agung kawibawaning ratu. Mangkono gya medhar sabda kinarya mecah dhumateng sepine kang swasana.
Hyang Agung mugi paduka paring pengayoman dumateng jagat Mandura. Yayu Grasena wonten dawuh para rabi. Ya sanadyan batinku iki remuk rempu dadi rempon, rasaku iki njula bareng ngerti yen kangsa sing dadi sumbere kamurkan. Nanging yektine yen gelem glejah, gelem nalar lan gelem ngorak-arik karo sejarah, sakwutuhe lelakon iki dudu klerune kangsa, dudu lupute kangsa. Apa to sebabe kok pun Kakang paling dawuh kaya mengkono? Merga pun Kakang kelingan jaman semono. Gandeng pun Kakang ki seneng bebedak ana ing alas, golek wujude kewan kanggo isen-isen tumraping kebon raja. Mongko wis cetha lamun to garwaning sun ki ana 3. Ya kuwi Maerah, Mahira utawa Mahindra, ingkang angka 3 ya kuwi Badrahini. Nalika semana pun Kakang ora adil sing tak kanthi sing ndak kanthi bebedak ana ing alas. Nalika semana ya mung Mahira kelawan Badrahini, ning Maerah ora ndak kanthi malah ndak dawuhi supaya lenggah ana ing kraton. Lah kuwi mula bukane iki lelakon iki dadi ribet, dadi pepetek ya ngono kuwi merga aku duwe bojo sing cacahe 3 ning nyatane aku ora bisa adil. Yen aku adil kudune bojo 3 mau tak jak kabeh ning tak kerekke siji. Bareng nyatane tak kerekke siji nemahe bilayo merga kamurkane Narendra Ngwagra Prabu Gurawangsa sing wani nyidra resmi kelawan Maerah. Sing nalika semana jarene Ratu Ngwagra Gurawangsa ki dandan jebles karo Basudewa. Mula si Maerah ora rumangsa sulap, ora rumangsa kaget bareng dikanthi cumbana, dikanthi saresmi ya diladeni apa mestine. Satemah Maerah mbobot tak tundung saka kraton. Maerah mbobot tak tundung saka kraton, banjur anak-anak si Jaka Maruta. Jaka Maruta diglonthah karo Surati mantra. Dewasane dheweke sakwise duwe kadigdayan ngamuk punggung Suratamtaha ana ing negara Mandura biyen. Para sentana praja ora ana sing mangga puliya tanding karo Jaka Maruta, satemah ndak angkat dadi putra andanu utawa anak angkate Prabu Basudewa. Tak paringi tetenger utawa kekasih ya kuwi Adipati Kangsadewa ndak lenggahake ana ing Sukapura utawa ana ing Sengkapura. Sakwutuhe Kangsa kae ora kleru, ning janjane yen gelem ngakoni sing kleru iki Basudewa. Wong ya kenapa peh dadi ratu bojo ndadakake ya apa coba. Entek-entekane barang wis tuwa kaya ngene iki malah nyampluk karo praopanku dhewe. Merga bojo 3 ki paribasan sak circle kuwi monggo kuwi. Ora bisa. Pelampane ingkang sampun kawuli boten perlu dipun penggalih, nanging monggo sakmangke netepaken kawicaksanan kanthi adil lan adhedhasar kautaman. Dene kinarya nyirep prahara mrih yuwananing Praja Mandura, kula suwun Kaka Prabu sampun ngantos pigih Haringa, sampun ngantos mangkro tingal. Nadyanto angger Kangsa menika sampun kadaku dados putra paduka, nanging gandeng Kangsa sampun murang susila, nerak pacak trajang angger mila kedah nampi pidana jumbuh kaliyan pranataning praja ing sampun lumampah.
Inggih kanthi mekaten hukum Praja Mandura tetep wibawa lan boten dipun sepelekaken dening sinten kemawon. Hambek paduka kedah sama beda dana denda tegesipun adyanto wong liya braya yen pancen gedhe labuh kedah pinaringan nugraha kosok wangsulipun adyanto keluarga kulit daging sanak kadang yen perlu putra menawi darbe kalepatan dhumateng negari kedah nampi pidana sakmurwatipun. Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lerlena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra wis nyalon hangrapa ing kamaneng moko Sarkuti bawa laksana kira-kira bukti mengkono sanyatane wonten sereh winang aluk lagu lekas lukito Paripur manggena imbal wacana wonten Istinggil dina Parata negari Mandura kedadak bahkan samya marasih bohanengge katungka praptaning Adipati Sengkapura nenggih Sang Baswara Kangsa Yajaka Maruta Galiyah munggah Istinggil nyembah sesedhokan marang Sri Naranata
mangkone ingkang mara seda kawis tingal jawil jinawil resik kumalsik satemah dadya gayeng gumarenggeng anggerba apa wigatine sang Baswara Kamsa prapta ana stinggil Mandura. Rijengayakane ngrat Ulun sewu ame pasang kalimat tabik nebening tulak manut maweng tong tawang tuan. Kanjeng Dewaji kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap padha paduka Kanjeng Rama. Ya jagat ya dewa ya Bathara putraku Kangsa. Ndak tampa gawe bombonging rasa lega legawaning penggalih. Ora liwat pangestunipun Rama Maragage Tampanana Jaka Maruta. Lho inggih, Burawana nanggih kula mundhi dinampi tangan kula kalih. Mugi andadosaken jimating gesang kula. Nuwun pangapunten Rama Prabu. Dene kula tilar ing tata krami tebih saking Suba Sita lan tata krama tanpa piniji lajeng sowan wonten ngabiyantara paduka nedhengipun dinten pasiwakan.
Yektosipun paleh-paleh menapa lan sebabipun menapa kok kula cumantaka kados mekaten karana kula menika nganggep dumateng paduka menika tiyang sepuh kula menika boten namung tata lair kemawon ning kandhas dumugi ngantos wonten ing batin. Mila kala mangsa menawi wonten kawula ingkang ngrasani ngraosi awon dumateng paduka cocok kula ingkang boten trima, kula ingkang boten narimakaken. Lah saya dangu kok kuping kula menika kok saya abang, saya panas amargi kathahipun para kawula ing sami ngraosi dumateng paduka. Lah ngeten. Yektosipun sowan kula wonten ngarsa paduka menika mboten saking pikajeng kula piyambak, ning kula menika namung dados talang aturipun para kawula ing sakukuban negari Mandura mliginipun kawula paduka ingkang mijil kakung. Sampun pinten-pinten taun menika rumaos bosen. Pinten-pinten taun menika sampun rumaos bosen. King menapa urip mung sepisan wae kok mung dijak bangun, dijak ngibadah, dijak manembah. Mboten nate antuk panglipur ingkang sae. Mongko tiyang jaler menika nyambut damelipun menika awrat sanget. Wonten ugi ingkang wani toh jiwa raga. Ngetohke nyawane kanggo nguripi keluarga. Parandene rina wengi kok mboten nate pikantuk panglipur. Lah gandeng para priya menika mujudaken kegiatan utawi saka guru tumraping adeking negari Mandura monggo to dipun gatosaken panyunipun menapa monggo dipun sembadani dipun remen-remenaken manahipun para kawula awit kula sampun saged gambaraken wong lanang yen batine digawe seneng niki mangke sariranipun badhe saras lan santosa yen awake niku sehat pikirane dadi padhang jingklar. Niku. Dadi kunci wong sak negare kari wong lanange seneng apa ora? Yen wong lanange seneng niki mangke wong sak negara nggih badhe seneng. Nek wong wedok yen mung jerung resula kemawon geger karo kancane niku mboten enten maknane napa-napa. Mergo kuncine niku teng wong lanang. Kok nganti kriting dijine sing wedok, anggere sing lanang tetep krokak ngrokok niku aman niku aman. Ngoten niku. Lah, intine napa to intine napa? Wong lanang-lanang niku mangkeki hiburan. Mergo teng Mandura jaman sakmangke kathah sanget wong lanang sing kapusan karo wong wedok. Aha. Wong sewu. Lah carane nyenengke wong lanang, wong sewu, wingking kraton menika lak wonten sabin. Iya lho. Sing diwayangan iki lho. Iya. Sabin jenengan edan apa piye? Kisawahe negara darbeke pamarentah sami kemawon kagungan paduka menika prayogi nuwun sewu mboten saged ditanduri pari nggih napa nandura pari nyatane para tani teng mriki niki wis 20 taun ora tau wayangan nek ngopo namung badhe wulan ngajeng nggih to menika mboten perlu dipun tanduri pantun dipun tanduri palawija lan maneka warna dipun bangun kemawon wujudipun wisma utawi wande prisa wandi apa wande niku warung alit-alit jentrek-jentrek udakara 100 warung ngoten teng lebete warung mangke dipun pasang wujude lampu udakara 10 watt ingkang ampun padhang-padhang lah teng lebete warung mau dipun paringi wujudipun jajan utawi panganan nenggih tahu sing iso guyu bikang sing iso jigang tempe sing iso ngawe keplok awi-awi pamrih napa to? Mulai teng mriku mangke teng pandi wau wonten nuwun sewu jajan ingkang wujudipun kados makaten. Wong lanang niku padha cancut gumregut jumangkah anggenipun makarya saya makantar-kantar nggih to. Saya makantar-kantar. Yen wong lanang niku seneng atine, niki jagat Mandura beres. Beres. Nggih. Osek to. Sajek jumblek aku dadi ratu krungu wae lagi iki nek ning warung ana bikang apa mau bikang sing iso jigan tahu sing iso guyu kuwi tahu cara ngendi kok tahu iso guyu lho tegesipun menika wujudaken semu
Mboten kok panganan tahu mboten. Nek teng mriku mangke dipun pasang para-para wanita tuna susila. Tuna susila iki gaweane ngantemi karo kancane. Mboten ngoten. Tuna susila niku tegese wanita ingkang nuwun sewu leladi dumateng para priya ingkang irungipun lorek. Oh, lorek dandan garing ngono. Mboten. Garing binatangmu mboten. Para wanita ingkang kecemplung wonten ing jurang cemeng. Jurang cemeng pirsa? Oh, mergo dolanan HP terus njur kecemplung jurang. Mboten ngoten. Wanita ingkang nglipur dumateng para priya lajeng dipun bayar nyanyi mijeti. Nggih, mijetine lek mijeti nggon niku mangke. Aku nek saya kuwur wanita kala wau nuruti kangsane wong lanang. Wong wadon mau njur banyo nyanyi mboten ngoten. Ora cetha-cetha nuwun sewu. Begenggek. Wis. Hagiat risan kapirang. Ae iki mangke. Renang kinempet kampet kula ingkang madosaken mangke. Kok sanget maning pawana paduka namung tandha tangan kemawon. Nyosi tukang malang ati. Nyosi tukang sing bias mangke kula ing kabeh. Yo tukang udu garing amargi kula ngraosaken wiwit paduka jumeneng dados Narendra niku ingkang mangrangkul ingkang mangcedhaki ingkang mangtresnani mung bangsane para sepuh para brahmana resik kiai alim ulama ning paduka mboten tresnani kalian para nem-neman lha menika klentu mongko ratu menika kedah warata ratu menika kedadil. Ora kena kok Narendra banci bebas silatan sing ditresnani mung para sepuh mboten saged sedaya kedah pikantuk tetesing katresnan paduka diwaji. Lah, kinarya gebrak dumateng kahanan. Kinarya nyelimur dumateng swasana supados para-para warga ing Mandura menika mboten namung mikir dumateng butuh kemawon. Kula usul kula nyuwun dipun wontenaken adu jago nanging ingkang dipun du sanes jago bopongan ning jago bombongan. Tegesipun dudu ayam lumrah sing didu ning jama menungsa. Kula sampun nyawigakaken Paman Surati mantra mongko dados jago wonten Kaneman Sengkapura. Dene jago saking kraton mriki sinten derek menawa Paman Ugrasena napa Paman Arya Prabu syukur bagi sewu menawi Kanjeng Rama pribadi ngang jumangkah dadi jago tanding kaliyan Paman Surati mantra. Dadak melu-melu kaya butine wong keplek lalian kalengkane ing ngerat jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat glepek petele aku bisa maca karo lorek ing atimu Kamsa anggonmu ngejak maksiat karo Ratu Mandura nganti diadani adu jago menungsa butuh mung bakal njungkeng kawibawane bapakmu supaya glundung saka kursi keprabon sing atase kowe iki majaning ratu sing kudune paring conto sing becik marang para kawula lan wis cetha ngeglo tanpa warana
yen ana adu jago mesti bakal kanggo srana ajang ngabotoan totoan mongko totoan kuwi larangan tumrape agama lan larangan tumrape negara ora ndak lilani nadyan kaya ngapa lan kepiye ora ndak lilani sapa sing ra trima sing dadake Ratu Mandura lho ngoten ora swami ngambrang kadhe karunaning kaswase aneng marga mamalagung prisang konto wastrat mojo nuwun sewu Dewaji bab menika kedah paduka penggalih kanthi saestu paduka penggalih kanthi wening kula wani matur kados mekaten menika ngibarate wong kendel mesti duwe piandel maknanipun menapa boten kok nama kula menika ngancam ngincim dumateng paduka Dewaji babar pisan boten nanging menika kangge srana nylametaken para kawula Mandura supados mulya lan remen rasipun kok ngantos nuwun sewu ngapunten kok ngantos paduka mboten kepareng dhahar atur kula mboten kersa ngawontenaken adu jago menungso tandinge jago Sengkapura karo Kasepuhan Mandura nyuwun pangapunten sedaya loreking pakarti Sentana Praja Mandura boroke Ratu Mandura menika sampun wonten gegeman kula yen panuwun kula mboten dipun pinangkani wawadi menika badhe kula sebar aja blangap-blangap atau ngucap ki kongso wawadi apa nuwun sewu apa ndok kira dupeh bayi wingi sore kula mboten ngerti ning menawi kula aturaken wonten mriki mangke mesakaken Kanjeng Dewaji ndak ilang kawibawane diguyu karo Sentana Praja kula ngampil dalem paringgitan wingking monggo catur netra kaliyan kula arepe opo iki kongso lagi monggo kula kang ingkang
Muragake kangsa yen do anggep Ratu Mandura lan Sentara Mandura duwe wewadi ingkang banger bajin tudono sing do karepake sing endi Muragake wendrongenga riyen dongeng nggih dongeng rembukan nggih rembukan ngapunten mriki mboten wonten kopi Mboten kok njur nuwun sewu sinomane Bu mboten kula nyuwun prisa dhumateng paduka niku lho mboten napa-napa kula pun kulina teng pundi-pundi niku carek nyemoni mboten nyemoni pripun mboten pamrihipun anggenipun guneman kula kaliyan Kanjeng Rama menika merdika mboten perlu kenceng-kenceng wong ingkang ngertos namung kula kaliyan paduka teng mriki namung catur netra nggih pondho nggih ampun kaget nggih ampun kaget nalika paduka Kanjeng Rama maksih timur dereng jumeneng nata ingkang lenggah keprabon wonten ing Mandura mriki Kanjeng Hyang Kunti Boja wonten cariyosipun salah satunggalipun waranggana ingkang yektosipun menika saking dusun banjur nuwun sewu kluyuran turut pasar kaliyan rombonganipun mung nggawa bathok njaluk pelas teng pasar ya merga pinter liniwara pinter anggene mbeksa jaranan pisan satemah wonten daya darik saking para kawula minggahipun ngantos gegeraken kraton Mandura satemah tiyang estri kala wau kaangkat dados abdi dalem waranggana kraton Mandura naminipun Nyi Sagopi nggih boten Sagopi kamu tak Sagopi gandeng dadi abdi kraton mosok jenenge mung Sagopi lajeng dipun gantos nami ya sudah kula mboten maido kondange mrepeki jagat Sagopi kala wau lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan boten wonten getek cirine boten cacate kukulan nggih mboten suarane becik suarane apik pinter mbeksa pinter ngedi busana ngadi sarira satemah bab menika ndadosaken bingunge para putra-putra Ratu Mandura wiwit saking paduka Kanjeng Rama Basudewa paman Arya Prabu paman Ugrasena wong telu do gendhengi karo Sagopi saklebetipun krafton ngawontenaken adicara nenggih klenengan anggara kasih Sagopi dipun glandang kalian putra pambayun Mandura nggih paduka Kanjeng Rama manging kowe menengo dhisik ana apa nggih riyen kula tutuk riyen dipun glandang kalian Raden Basudewa raosipun jula Sagopi jatosipun ning gandeng namung abdi
dadi yen nganti ora ngestokke dawuhe putra ratu mesti bakal nampa pidana gedhe. Lajeng dipun ladosi lambang sari menapa mestinipun ngantos sagopi bobok. Mangkene Martina. Sagopi bobot mengandung bobot ing atase anak ratu mongko isih Jaka Kumalaka isih legan parandene kok ngetengi sinden. Wireng anak ratu mosok ngaruh sinden. Sinden kala wau dipun singkiraken saking kraton merga bobot dipun titipaken wonten kademangan Widara Kandhang dumateng tunggal sak peguron jengandika ingkang nami nenggih pun Demang Sagopa. Ngopo kok limitipke nggene Demang Sagopa? Merga Basudewa isih duwe rasa tresna karo Sagopi. Men ora sujana nuwun sewu kok dititipke ning Sagopa. Merga Sagopa nadyan lanang, blegere ya lanang. Nuwun sewu sosesipun layu. Tak nak balik susisnya layu. Mila lajeng dipun-tipaken wonten ing Widara Kandhang. Mboten mandheg dumugi semanten sing kedanan karo sinden Sagopi mboten namung Sang Basudewa ning adine sing jenenge Arya Prabu. Nglimpe brangkangan nganti tekan Widara Kandhang yen nganti Cumbana wonten ing desa Tanurunga namung badhe dipun wirang-wirangaken dening para kawula ing Widara Kandhang. Lajeng nuwun sewu Sagopi dijak lunga tembunge sakniki check in. Lambang sari anak-anak melih. Mboten namung semanten. Kok ya ana sing ngusulne jenenge Ugrasena. Niki ya golek limpene kakange, patone kakange limpe nggih brangkangan teng Widara Kandhang. Nggih. Anggenipun sambung tresna Ugrasena kaliyan Sagopi niku ugi anak-anak. Sang Basudewa peputra Udawa. Sang Arya Prabu mijil pawestri nenggih Larasati ewadene nuwun sewu Ugrasena anak-anak Hadi Sucipta. Hadi Manggala nggih Hadi Manggala niku leres napa leres? Lek bab niki kula bongkar geger niki mangke. Pasti. Ing langit kelap katon ber bintang ing alis trisang trisang maweh kandrung sabarang kadulu. Kula mboten maido kenging menapa tiyang duka jaler utawi estri jaman sakniki kok seneng sedeng, seneng selingkuh merga sing miwiti niku wong kraton piyambak. Wis mingkemo. Adi jago napa dipun pinanggani? Apa wae panjalukmu tak turuti. Bakune sejarah elek iki aja kok sebar nang endi-endi kangsa. Aja kangsa.
Panuwun kula dipun pinangangi. Ndak kabulake. Yen perlu kowe njaluk kraton iki pengin dadi ratu ana Mandura tak turuti tak wisuda dina iki. Kula mboten pengin dadi ratu. Dadi ratu napa enak mboten penak ning warung isin malah. Napa-napa utang nggih sungkan. Pun dados ngeten kemawon ning nuwun sewu pajek saking para kawula separo kangge kula. Mangke kula nggih bangun Kadipaten Sengkapura men timbang kalian Kraton Mandura. Iya. Iya. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah anjangkung. Pelakone Pakmu cukup dadi kaca Brenggala Jada nyuntuh kowe kabeh. Pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asapi sinimpen kuning abu pambukaning warana sarlen saking liyep layaping ngaluyut pindha pecating sukena sumusuping rasa jati Purwa Madya Wasana samendhang boten wonten ing karempit sedaya atur kula sampun kula babaraken. Kula mangeni wekdal 7 dina. Lan nganti kasepuhan Mandura boten ngirim jago wonten alun-alun Mandura tanding kalian Paman Suratimantra. Wit menika badhe daya ngadeke Kraton Mandura. Nesarso kawono teng lawu jeng
pun Kakang Yayi Arya Prabu Padine Yayi Ugrasena. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye paribasane Kangsa ki ngibarate jarang lagi negar geni lagi ndadi. Yen nganti geni ndadi kok malah kok kembari geni tangurunga malah saya murup makantar-kantar yen para penggede mung golek bener iki engko wong cilik sing padha kebinger. Kula kang mangkono turutana apa kang dadi penjaluke Kangsa. Ndak perintah Ripalungguhan iki Ugrasena munggah ning pertapan Saptawarga. Ingsun kelingan lamun ta Yayi Kunti Talibrata duwe putra sing gagah prakosa Surasekti Mandraguna laire mbiyen jare jenenge Bungkus bareng Ripalungguhan iki mudha tumarina jenenge Bratasena golek ana. Buyut Trah Mandura sing uga kudu duwe tanggung jawab tumrap keslametane wong Mandura. Lho niki yen telo kados makaten betul langkung sendika ngestakaken dawuh kaliran kula amit madha pasiruan Koko Prabu. Ya Yayi Arya Prabu wonten dawuh Koko Prabu. Kaya ora ana dawuh maneh bubarna kang padha nggantung sibo ingsun nedya kundur ngedhaton meminta marang Sih nugrani Hyang Agung muga pangeran tansah paring dana rasa marang wong Mandura.
aku kang setya satuku. Iya. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung no sing wis paring kanikmatan barokah kesehatan marang sedhing titah ingkang semebar ning jagat raya. Iya mak iya. Ari palungguhan iki sajeg jumblek aku dadi cangik kowe dadi limbuk. Wayangan nggone piyayi sing kagungan kersa istimewa kaya ngene iki lagi sowan ana ing laladan nyimput Purwasari Mbabatan Ponorogo. Mosok. Adate piyayi wayangan yen ora bersih desa ya mantu utawa sunatan utawa Agustusan. Iya. Iki beda. Bedane piye? Mergo iki tasakuran ulang tahun pernikahan emas anggene bebrayan ya kuwi Bapak Suwito karo Ibu Mariati. Alhamdulillah isih diparingi atut runtut runtungan sing wis menikah selama 50 tahun nyatane
piyayi kalih tansah pinaringan seger kewarasan, muga-muga iki bisa nular marang awake dhewe sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon nyimput Purwosari Mbabatan. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngene iki. Piyayi pernikahan Mas kok nganti wayangan iki sebabe piye? Manut pangandikane Bapa Suwita iki wis dadi tradisi, dadi adat wiwit saka leluhure mbiyen kok no. Dadi budaya iki mulai leluhur dan sebagai ungkapan rasa syukurnya kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono. Mbuh kuwi ulang tahun pernikahan perak utawa emas, sak gaduring nalar, sak kadaring lampah ora kudu wayangan. Yen pancen ora cukup nggo wayangan ya sing baku syukuran ngono wae. Ning parandene gandeng Pak Suwita ki piyayi sing maniak ning wayang, ya minded ning wayang. Saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Madiun, laladan Ponorogo, panjenengane waton longgar tur sarirane pinaringan sehat, mesti nusul. Lah panjenengan iki kelingan nalika aku ki jane gawe lucon, nek kok dadi kanyatan. Lucon piye? Alhamdulillah sowan ana laladan Ponorogo. Ya Allah, sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Kuwi, kata-kataku lak ngono kuwi. Panjenengane kegugah, mosok aku ning ndi-ndi mung nonton Dalang Cahya Kuntadi tok. Sok yen ulang tahun pernikahan Mas, aku duwe rejeki arepe ngundang Dalang Cahya lan madangkarane kabeh. Oh, kaya ngono kuwi Pak Suwita. Lah kok didekek ning sawah wayangane. Lah ning dalan kono ya terlalu cepet, ora masalah kok, Nduk. Pedhae apa? Gunane apa? Piyayi sugih, duwe pangkat, latare iki jembar ning yen duwe gawe rawayangan. Luwih becik prasaja kaya pepundhenmu Pak Suwita, nadyan ora duwe latar, dalane ya cupet. Ning gandeng duwe niat, duwe tekad, tetep wayangan nggih ngibur warga masyarakat Purwosari. Tepuk tangan untuk Pak Suwita. Wah iya. Elok tenan, tetep disembadani. Dasare iki ya nadyan to ning tengah sawah iki ya sawahe dhewe. Sing ngomong sapa? Dudu sawahe dhewe, iki mung dituku parine tok 1.200.000 ngono. Iya, ya mung kuciwane kok malah dilepi. Ha iya, akhire kudune garing terus nyembong meneh. Ning ora apa-apa, ora apa-apa. Tur ya ngene iki lho sing apik lho, manunggali antarane seniman karo warga masyarakat. Iya, sawangan panggunge gamelan kuwi lak rata nganti tekan dalan. Iya, dadi ora nutupi, sing mirsani ora ndangak. Lenggah pinarak ngono wis cetha. Iya. Saya wis ditata karo para-para sing lenggah ana lore gamelan, lore panggung iki rata-rata istimewa ya kuwi sing lenggah para emak-emak utawa ibu-ibu. Wis dikuasai emak-emak. Wis kek bar magrib mau ditengeri kok no. Nganti enek wong lanang lungguh ning kono didoni kok. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Lah, sing jenenge wayang iki tak kira malah saya berkembang, saya becik. Sing adate mbiyen wayang mung dipirsani karo Kyai Kakung tur sepuh. Ning di tahun-tahun ini sangat luar biasa karena yang nonton wayang sing mirsani wayang ora mung para sepuh tok, klebu para anak-anak kula generasi muda, wabil khusus emak-emak kepareng mirsani wayang. Rame lan orane wayang iki gumantung emak-emak. Aku ki paling seneng mayang lamun to emak-emak lingguh cedhek karo panggung. Sebabe guyune lak banter to, Dik. Lek guyu banter ki ngimbuhi semangate seniman. Oh ngono. Ngono kuwi. Matur nuwun mak-mak mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat murah rezeki. Lan ugi putra-putranipun dados lare ingkang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Aja akeh lek ndongakne wong wirung nanggap. Iya. Apa nanggap ora ngono kuwi. Nah ngene, Nduk. Bapak Suwita karo Ibu Mariati kagungan putra sing cacahe 4 sekawan. Ingkang sepisan ya kuwi Mas Bagus Setiawan. Angka 2 Mbak Ani Puji Rahayu, angka 3 ya kuwi Mas Kliwon, angka 4 ya kuwi Sugeng Suprayogi sing akrabe diundang ya
Yoyo. Oh, iki dadi dampu Yoyo ketemu Yoyo. Sing bayari Yoyo, sing ditanggap Yoyo. Iya, apik judu. Amin ya rabbal alamin. Lah, nuwun sewu kejaba saka kuwi Pak Suwito ki ya sore mau ki rada ngeluh ngeten lho Pak Dalang. Dados ngen kula mriki dusun Ngimput mriki Purwosari mriki udakara pun 20 taun iki piyai mriki belas mboten nate nanggap wayang. Oh, niki kula wiwiti dhisik muga-muga iso nular. Alhamdulillah mau bar magrib dipandegani karo Mas Carik Purwosari, diderekake karo para BPD lan pinisepuh perangkat desa, ngejob awake dhewe sisan gawe pengumuman sok tanggal 20 Mei bersih desa di lapangan Purwosari. Wayangan tenan Purwosari, wayangan diwiwiti saka Pak Suwito. Iya, Iya Pak Wito mau meling Pak Dalang mangke lek dadi tenan pitunge karo Pak Lurah wayangan tenggen lapangan nuwun sewu gateng lantarane kula mangke ra ketang sewu kula mang paringi. Kuwi kata-katamu dhewe wae. Heeh aku mung guyon kok nok, mung guyon. Ya. Lah inti sarine nyontowo kaya Pak Wito karo Bu Mariati aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh no. Oh ngono. Ora mung dadi bojo ning dadi yo jodoh yen bojo ki yen ditambahi akhire ki elek. Iya, bojoan. Ngono kuwi. Yen jodoh malah temenanan becik. Ngerti kok bedane bojo karo jodoh? Ngertos mak, ngertos jenengan ati paring dawuh. Bedane bojo karo jodoh? Bojo kalih jodoh menika menggaing petang benten. Menawi bojo menika namung kababar wonten ing tata lair wujudipun kasat mripat tegesipun namung winatesan ing kewadakan mila tiyang pados bojo menika langkung gampil awit syarat-syaratipun winatesan namung tata lair lanang wadon gelem karo gelem seneng karo mareng kene butuh sing ana butuh sing lanang karep sing wedok ngoyak niku wis dadi bojo. Terus mila saking menika tiyang bebojoan ingkang namung adhedhasar peningal wadah lan sinurung hardane hawa nafsu menika adaanipun boten lestari tegesipun bubar tengah dalan merga talining katresnan namung kaiket kumbak kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwi owagingsir kuwi bojo nggih yen jodoh menika dunungipun mapan wonten ing batos ingkang tulus ati ingkang resik timuntun dening roh suci mila saking menika rehni menungso boten wonten ingkang sampurna pramila bab jodoh kalian bojo Winam gitu.
banjur minangka tandha bektimu marang Bapa Suwita karo Ibu Maryati